Ayo pasukan Riok Dodok. Cepot matane apa kacamatane? Iya, Mak. Nganggo kacamata barang. Karang nek reok gagrek Gunung Kidulan ki ngono kuwi nduk. Oh iya. Iki tak gawa mrene sinden sak pranakane. Iya.
kok sak peranakane apa karo nggawa anak bojone? Ya salong, Nduk. Oh iya. Salong enek sing nggawa bojone. Iya. Mongko mau ya wis transit kamare ya dipisah. Iya, Mak. Ya ora apa-apa karang kuwi peraturan dan kita sowan mrene iki ora untuk kepentingan bersama, ora untuk kepentingan pribadi. Lho lah iya. Ah iya. Mula dienggo bareng-bareng ngono ta karepmu? Iya. Dienggo bareng-bareng iki tegese iki nyambut gawe bareng, berdharma bareng, nindakake kewajiban bareng ngono lho, Mak. Iya, Nduk. Bener. Sowan ana ing Laladan Tangerang kene, Nduk. Iya. Tepate ana ing mapane ana ing lapangan parkir Mall Ciputra Citra Raya Tangerang. Alhamdulillah. Kanca-kanca kabeh do diparingi bagas waras. Iya. Semono uga warga masyarakat dulur kabeh Ikatan Keluarga Besar Gunung Kidul ingkang wis keparenganake tradisi Grebeg Suro 1448 Hijriah. Ya, Mak. Iki mapak wulan Suro. Bener. Mapane ning malam 1 Suro iki ya, Mak. Iya, Nduk. Iki malam sing kebak kaberkahan, iki bengi sing kebak katentreman. Ya. Ya arep sore mau wis rada dikepyuri udan sithik ning ora apa-apa. Kuwi ora mujudake suwijine halangan. Ya. Nanging kuwi mujudake suwijining kaberkahan mertandake yen to Gusti iki ngudaneni apa kang dadi panyuwunaning dulur IKG Ikatan Keluarga Besar Gunung Kidul kabeh wae ingkang mapan ana ing Tangerang kususe. Ya, Mak. Iki rak sak Jabodetabek ya, Mak. Iya. Ndelalah taun iki kejatah ingkang ngunduh Tangerang Kabupaten. Bener. Wah, luar biasa. Iki dianake acara kaya mangkene iki ora gampang lho, Nduk. Iya. Ora patewe ora mung cukup pisan pindho. Bola-bali mesti rapat. Para petinggi IKG ya, Mak. Iya. Para bapak-bapake dhewe, para pangarsa IKG kuwi mesti rapat ndak dina ndak. Wah, iki ning sosial media wis diumumke. Wis heboh banget. Matur nuwun. Malah iki wong sak piyai sak DKI kepara sak Tangerang rawuh mrene ya, Mak. Matur nuwun. Iya. Ya mergo sangka remene, sangka tresnane karo budaya wayang. Bener, Nduk, kuwi, Nduk. Iya. Nderek mangayu bagya. Awit sampun terlaksana Grebeg Suro 1448 Hijriah yang bekerja sama dengan Badan Penghubung Daerah atau Banhubda Daerah Istimewa Yogyakarta bekerja sama dengan Ikatan Keluarga Gendung Kidul utawa IKG. Iya, matur nuwun. Wis ora kurang-kurang panyaruwe sarta ora kurang-kurang supote para-para pangarsa IKG kanggo awake dhewe ya, Mak. Iya. Ya ora mung kanggo awake dhewe, wong iki utamane iki kanggo kabeh warga masyarakat perantauan sak Gunung Kidul ingkang mapan ana ing Tangerang kene. Iya. Sak Jabodetabek. Iya. Fortuner A1836 VJ nyuwun disingkirke niki. Kok disingkirke? Dipindah maksudnya. Dipindah napa kula dol niki. Fortuner A1836 sing putih nika Senes. Nek sing putih kae iki Fortunerku masalahe kae. Wah, kowe iki ora. Tuh, mobilku ora Fortuner, Land Cruiser nang mburi parkirku. Gleleng ora. Ya donga ki ngono kuwi kok. Iya. Mergo ki ana dongane niat ingsun sugih. Seka receh dadi yo akeh. Seka sithik dadi yo Apa? dadi ora sithik ngono. Iya. Ki dongane kanggo keluarga besar IKG lan kabueh wae sing bengi iki rawuh ning kene, Nduk. Iya. Nyuwun ana ngarsaning Gusti wiwit bengi iki selawase urip warga masyarakat kabeh ingkang mapan ana ing Jabodetabek sak Indonesia Raya utamane tansah pinayungan lancar gangsar nggone makarya nindakake kewajiban apa wae diparingi berkah. Amin. Rejeki diundhake saya akeh rejekine. Amin. Rega-rega sing saiki inflasi disuwun ngersane Gusti Allah. Ya Allah nyuwun dolar medhun. Terus pertamax ya medhun. Amin.
Mergo iki ekonomi ya pancen nuwun sewu iki ora mung kanan ekonomi sak Indonesia ning sak jagat pancen lagi bosok, Nduk. Ya ora apa-apa. Ning ora kena nggo ngresah ngersula, ora kena nggo ngruntel kemruntel, Mak. Iya. Kabeh iki janji dilakoni kanthi ikhlas. Iya pancen. Iya. Sarta dongane kanggo kabeh wae ya sing mirsani sing rawuh rene, kanggo para petinggi KG, Banhubda lan kabeh wae. Dongane sedaya memala saged sira nek ketamplek cemplung kedung kendang kentring kali bengawan keseser rambel silang musna kecocok-cocok tunggak kayu Danalaya tulak sewan bali nyang dalan. Amin. Warga masyarakat sak Jabodetabek kabeh wae tansah pinaringan ayem-ayem tata titi tentrem Allahumma. Amin. Ana sing nandang raga gerah, kadas kurap gatal jamur pegelinu. Iya. Senior kuwi ya, Mak. Iya senior panjenengane. Iya. Mula aja wani-wani kowe. Oh ya ora. Sing duwe wenang wani karo Mbak Natalia ki yoga-yoga wae. Iya. Cara ora adoh mapane ora nang Jakarta ngono kuwi ya tak jak terus. Iya. Ben si benguk ki ana saingane ling gendro. Ha iya. Oh, Mak. Pitu, Mak. Nek sing enem aku wis tepang kabeh. Iya. Lah iki sing cerak dalang iki nuwun sewu agi pisan niki nderekke awake dhewe. Oh iya. Ayo ditakoni sapa asmane ngono kok. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Yo. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu nggih. Paring asma sinten? Nderek pitepangan kula Agnes. Mbak Agnes. Nggih. Oh nggih. Tak kira nek jenenge Mbak Angel. Jebul aku sing kleru maca. Jenengan daleme pundi, Mbak? Daleme kula Kabupaten Semarang, Mas. Kabupaten Semarang. Nggih. Pase pundi? Pase pundi? Tengaran. Tengaran. Nggih. Dusune. Teluko. Truko. Nggih, Teluko Waduh. butuh Tengaran. Nah, Ji, wis tak takokke alamate, Ji. Mau ngati-ati nggih, Mbak, nek kalih ansor laras ngati-ati. Lah pripun? Iki enek pirangane wiyaga sing ketoke apik niku jane ndek karep. Jane ndek karep. Saya sing nyaron si Mas Dobleh kae sing lakak-lakak kae. Kae apa-apa didadi karep sih kae. Iya. Anu statusnya pun lulus kuliah napa malah kepara pun badhe jauh palakrama panjenengan? Kula tasih kuliah. Tasih kuliah. Nggih. Semester pinten? Semester kathah. Pinten semester kathah? Ampun aja akeh-akeh kok ndak sampean dadi leluhur kampus ya. Kuliah ki ya 3 tahun ngoten mawon. Arep kula urung-urung nyang kuliah ning tak omongi. Iya. Sing temen, sing tekun. Kuliah wonten pundi, Mbak? Teng isi Surakarta. Isi STSI Surakarta nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Jan seneng tanpa upama, Mbak. Kula ki ming apa ya, kula ki pelaku seni sing ora sekolah seni, ora turun dalang ning diberkahi para-para sing lulusan SMKI, lulusan isi ngono kuwi berkah bombong nang ati, Nduk. Iya, Mak, pancen bener. Wiyaga-wiyaga kuwi ya sarjana seni kabeh. Termasuk sing asta drum. Iki luar biasa. Iya. Kuwi wayah patalan. Oh, Kuwi wayahe Ki Timbul Adi Prayitna kuwi panjenengane Mas Galih kuwi. oh. Asli cer. Cer putune Mbah Timbul asli. Oh iya. Ya kan nek maneh jare sing nek sing ngaku-ngaku putune Mbah Timbul kuwi dobleh kae maneh ngaku-ngaku. Mbasan saiki rabi ngaku-ngaku putune Mbah Di Sugito. Ya bener kok nek kuwi. Ya pancen bener, ning maune le dadak le aku luwih ora seneng ki dadak ngaku-ngaku putune Mbah Timbul kuwi lho. Ya ora apa-apa kok, ya ora ya bener iki rak ya generasi Mas Juwang ki generasi penerus Mbah Timbul rak ya ngono. Matur nuwun, Mbak. Angel, sapa Mbak? Mbak sapa Mbak? Agnes, Mas. Mbak Agnes Nggih. Mas jan wis. Iya. Matur nuwun. Ya sapa pinten to sampean ki, Mbak? Kula 25. 25. Nggih. Walas. Jan. Iya. Terus ngopo? Lha ora ngopo-ngopo. Aji kan umure 39 pisan. Aji. Ngati-ati karo sing nyaron, Mbak. Pokoke nek karo wiyaga-wiyaga ngati-ati. Sampeyan nek karo wiyaga iki kudu jual mahal. Nek sampeyan ramah sithik wae engko terus ana sing gegeden rumangsa.
Kuwi kudu ngati-ati. Kula remene kalih sing luwih enom Mas biasa. Oh, kalih sing luwih enom. Nggih. Ah mongko wong semene sing paling enom ki aku ya, ngopo? Ayo tak ajangi jembar, Mbak, ora apa-apa. Iya. Engko liyane ora sandadak bali nyang transit ya. Ora neko-neko antil kowe, Mak. Ya, Nawala diaturke nduk diwaca. ya ki ana amplop kandel. Kagem Bapak Dalang sak rombongan. Oh nggih, Nak, nggih matur nuwun. Salam kenal, salam budaya. Lestari budayaku. Nggih. Dari salam untuk IKG sak jose. Kula nyuwun tembangipun sesideman kalian Sri Huning. Oh ya, Matur sembah nuwun saking Pak Karno ngawangga. Cikade Serang Banten. Matur sembah nuwun sampun kepareng paring cehna tresna kalih atus sewu. Kula tampi mugi ndadosaken berkah injih Bapak. Matur sembah nuwun. Iya. Saking kula laring Gunung Kidul panjenengan Pak Sugito nyuwun lagune Caping Gunung. Kirim-kirim kagem keluarga Gunung Kidul, adik Sutiman yang tinggal di Citraraya. Matur sembah nuwun. Kuwi ya wis nyawer. Wis. Alhamdulillah iki rezeki kanggo kanca-kanca lho. Ya, Kanca-kanca sekolahku maksudnya. iya. Sampun kepareng nyawer 700.000 matur suwun iki kok tak lumpukke. Iya. Ana neh. Menawi kepareng nyuwun request tembangipun Lenggam Pring Kuning. Oh ya, Pring Kuning kaya lali ngono kae to. saking Saking Pak Joko kupu-kupu jantan Ciledug Tangerang transfer 300.000. oh mambengi wis request urung dipinangkani. Heeh. Pring Kuning dicepakke Mbak lagune Pring Kuning. Ya. Sugeng dalu Pak Usup. Oh ya. Salam sehat dari Gondomono Solo. Nyuwun gendinge selendang biru Kinarto Sabto matur sembah nuwun sampun kepareng transfer 100.000. Oh ya, matur nuwun. Iki mengko anu nduk jam 12 tet kudu mandeg seren. Ya, kanggo ritual. Bener. Oh, ya ora apa-apa. Iki dibukani sikik gandeng urung ana jam 11. Ya, Sinom kuwi kudu ditokke. ya, Mergo iki miwiti sura ya, Mak. kudu kebak kaberkahan lan tansah sumanding pitutur saka ngersaning Gusti. Ya, diurutke saka sapa? Saka Mbak Angel. Sapa to kok Mbak Angel wae cangkemku kuwi. Mbak Agnes. Mbak Agnes. Heeh. Mbak Agnes duwe kanca jenenge Mbak Angel rak ngono. Ya. Alasanmu ora. Sinom nyamat. Monggo, Mbak. Gurih. Mbak Agnes wis nyalirani. Iki sak pupuh. Ayo ti. Iya. Kiwane Mbak Agnes sapa? Mbak Yatni. Oh iya. Sapa? Yanti lho. Yanti ta? Yanti. Wah, piyaine cilik kok suarane Yanti lho. Iki suaraku ki Hah, piye? lerek-lerek. Lerek-lerek. Heeh, dadi Ya ora gede apa. banget. Karang cah payu yo. Dadi gede. Duite di Tekne masuk angin, ora Tekne masuk tekne angin. payu. Lah urung buang angin sampean. Urung, Wah. ora iso. Nek arep angin nek arep masuk ki kon tepo-tepo sik, Mbak. Lah ora nganggo kula nuwun, Cik. Wah, jan weh kuwi berarti cara wonge ngono ki wis ora nganggo antan-antan wis gek mbles. Oh, ora nganggo kula nuwun. Iya. Jan ora anti adab angine. Ya, terusno, Mbak.
ditransitke ning hotel ki nduk mbungai. Lah iya to. Le seneng ki mergo do adus banyu anget kuwi lho nduk karang ning Gunung Kidul ora ana to jeneng shower ngono kuwi. Iya. Nang omah iki do ora ana shower, adus kuwi dadak nimba kok ndukan. Iya. Lah bingung arep bebuang kan ora ana ciduk, ora ana ember. Iya. Dipencet kae iki posisi lingguh ngono ki kok mak slenting. Apa iki? Apa iki? Walah, desa batinku. Iya. Jaga-jaga kuwi to, Mak. Wong yo mlebu hotel ku ora gur pisan wong yo wis bola-bali. Iya. Ning embo kok. Wong ku yo wis bola-bali mlebu hotel ku sing dikelingi apa pas ning hotel ku? Sapa sing teruske? Ingkang pojok piyambak, oh Mbak Natalia kok yo dekek pinggir to ya mau kuwi. Mau kuwi cerak dalang ngono, ora apa-apa. Iya. Aku ngancani butone lho mesakno Lho, dhewe. ngrencangi buta. Padha li gedhe kok ya. Nggih, mboten napa-napa. Niku kulit tonto lho, Mbak. Heeh. Tenan kuwi kulit tonto. Niku ajeng disade kok kalih Pak Sri niku. Nggih, mboten niku mboten ajeng sade. Ajeng dihibahke teng kula. Wah kudune ngoten nggih to. Nggih. Kok tak bribike, Mas. Heeh, matur nuwun, Mbak. Ajan wayang semene mbane apik kabeh, cemolong kabeh. Iya. Terus ngono, Mbak. Kapati. Mas Gun, sugeng rawuh. Malam Senin. Penggironge cah telu kompak kabeh. Upin-ipin Nudin. Iya. Tingki-wingki Dipsi Lala. Ya ben dintekke Mbak Natalia, Mak. Wiraswara ki nek brajak kabeh, Iya. pita swara wis kanggo ketanggal 10. Iya. Seprene kempar-kempar ya isih. Iya. Heeh. Resepe rahasiane apa, Mak? Rahasiane gampang. Piye? Nek wayangan turu, Oh. suarane awet. Nang kene iki sing ngajek turu ki lho kae, disoting Mas. Mas, kameramen. Disoting kae, sing Pak Pardi kae disoting kae sing gaweane turu kae. Akamsi kae. Iya. Gaweane turu. Mula pinggir peningale kok kaya panda to kuwi. Iya, Mak. Kuwi pakdemu dhewe. Nek pakdeku dhewe ora ana walang sangkre apa-apa. Iya. Kuwi diselenggarake. Aku tok ndas-ndaske ning panggung ora apa-apa Dik Yusuf. Iya. Mangga Mbak pun nelasaken, Mbak. Trotok.
wis kepareng rawuh. Mbak Yuku. Ya, Sekolah Ladan Tanjung Sari Gunung Kidul. ya, Sarta Mbak Yuku saka Semin Gunung Kidul. ya Mbak Uut karo Mbak Ika Salsabila karo Mbak Uut Sugesti. Kewalik kowe iki ora. Lah ya sing penak ki sing kewalik kaya Mangga Mbak. Kosek urung kosek. Heeh. Mbak Uut Salsabila karo Mbak Ika Sugesti. Lah kuwi ya disepoti. Sepote. Aja difleroki. Oh ya, ayo Mas Juang, sing bener le buka saron. Nah. Mbak Nuwun, sugeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Sugeng dalu Mbak Ika Salsabila. Mbak Ika Salsabila kalian Mbak Uut Sugesti. Aja ngono sampean ki lho Mas. Senengane kok ya diwalik-walik to ya. Iya. Lah wong ya apik wae, gathuk wae kok ya. Gathuk wae. Ya ora apa-apa jane ya. Nama baru. Sami sehat, Mbak. Mbak Ika. Alhamdulillah pinanggih sehat, Dik Masda. Sehat tur waras. Sehat tur waras. Nggih. Padha wae to ya. Heh? Sehat waras. Nek sehat kan yo. Nek sehat ki sing sehat ming awake tok. Olah terus nek waras. Nek waras. Nek waras ki jiwane. Nah, dadi arep sehat awake nek jiwane ora waras sami mawon. Oh, berarti kudu sehat lan waras. Sehat lan waras. Mula ana tetembungan sehat wal afiat kuwi sehat jiwa dan raga. Nggih. Alhamdulillah niki sehat waras. Alhamdulillah saged pinanggih wonten mriki. Nggih. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu nggih. Nggih, Mbak Uun. Katur sedaya kemawon ingkang rawuh wonten mriki, kanca-kanca Ansor Laras ugi mbak-mbak pesinden sedaya. Nggih. IKG. IKG. Ya, ingkang bahkan sedaya keluarga besar Ikatan Keluarga Gunung Kidul. Nyuwun tepuk tanganipun. Luar biasa. suwun. Iki Nggih. penontonnya tumplek-blek, Mbak Uun. Injih, iki perkenalan dhisik ya Mbak Ika. Nggih. Pepatah mengatakan tak kenal maka Tak tak, kenal sayang. maka tak sayang. Tak kenal maka tidak nanggap ya. Oh, bener. Nggih, dalam Uut Salsabila saking Semen Gunung Kidul Bapak Ibu. Nggih. Kula Ika Sugesti ugi saking Gunung Kidul. Nggih. Ketok iki sik rawone kene ya Gunung Kidul kabeh ya, Mbak Uun. Oke, cobi Nggih. ingkang saking Gunung Kidul pundi swantenipun? Luar biasa. Luar biasa. Ketok ini kurang semangat, kurang semangat ya. Cobi ingkang wonten sisih tengen ingkang saking Gunung Kidul pundi swantenipun? Lah. Jos. ngoten.
Yang di semangat. sebelah kiri dari Gunung Kidul mana suaranya? Dan ternyata tidak hanya dari Gunung Kidul ya, Iya. Mas Dalang. Nggih. Ini semuanya dari Kabupaten Tangerang juga hadir, bahkan Banyak dari luar sekali. daerah. Nggih. Alhamdulillah ngetokke anggenipun menika guyub rukun. Guyub rukun. Semangat gotong royong, semangat guyub rukun yang selalu digaungkan oleh keluarga besar Ikatan Keluarga Gunung Kidul. Leres Mbak Luar Uut. biasa. Semoga selalu kompak ya. Amin. IKG Khususnya kompak. di Tangerang Kabupaten. Nggih, kompak dan selalu membawa semangat gotong royong, guyub rukun untuk meraih masa depan yang lebih baik. Amin. Nganake kegiatan ngeten iki sing keangkat ora mung IKG. Niat Nggih. dan tujuan itu mengangkat nama besar Gunung Kidul. Leres sanget. Tegese warga perantauan IKG yang mapan ning Kutha Goro kuwi ora lali karo kahanan desa bumi Wutagedhi ning Gunung Kidul kono. Bener dek, wong yo gelar acara ora gur neng kutha. Bener. Neng desa nggak hanya seni budaya yang diangkat tapi juga di bidang olahraga tidak kalah juga. Heeh, matur nuwun. Ya. Luar Derek biasa. bingah ya Mbak Uut ya. Alhamdulillah, awake dhewe wong loro yo melu diboyong rene ya Mbak Ika. Alhamdulillah ketok Sembahyang tekan sanget. kene. Pripun Pak? Mbak. Iki urung-urung kok wis Sik, ngono lho. niki sik Aku nak pundi, yo sik diparingi sik pundi. loro-lorone. Nan sewu nggih, nggih. Nun sewu. Pak Ketum juga hadir, semuanya juga Pak Iya. Edi Sukirman, matur nuwun awet berkahipun. Nggih. Sebentar. Mas Yusuf, Monggo. niki anten sik badhe Loh, maringi niku ditampi Oh, ditampi. rezeki aja ditolak, Mbak. Ayo Kuwi Mbak kok Ika. geret Ayo, Mbak kanca-kancane Ika. luwih oke. Ngene iki nak yo Iya. Oh, pipit nggih. kawit. Tenang Matur ae. nuwun, niki kula sukane Mbak Ika nggih. Laris Sembah Suyanto, nuwun. Bapak sembah nuwun. Ini dari Gunung Kidul, PWKS Jabo Gedablek. Jabo Detabek. nggih. Karangmojo nggih, Pak. Karangmojo Gunung Kidul. Nggih. Karangmojo, tanggane Pak Pardi. Iya. Oh iya. Koncone Pak Pardi. Tanggane Pak Pardi. Sakniki gaweane turu, Pak, niku nek wayangane. Mirang-mirangke. Iya. Nah, iki juga ada WhatsApp Nggih. WhatsApp boleh dibaca dulu. Monggo. dari Mas Yusuf. ini BPH, ini para-para sing mengarsai IKG wonten panjenenganipun Pak Saimo. Ya. Minangka pengurus uga ketua umum, ya pengurus acara dalu niki. Ya. Lajeng Pak Suyanto ketua 1, Pak Aris Suprobo ketua 2, Pak Rahmat Sutopo ketua 3, Pak Bambang Krisnadi ketua 4, Ibu Siti Harjariyah ketua 5, Pak Haji Suyadi ketua 6, Pak Sulardi minangka sekretaris jenderal. Iya. Nggih. Kula iki disebutke matur nuwun Matur ben sembah kenal nuwun. karo para bapak-bapak. Mas Riyadi urung disebut lho Mas Riyadi. Sesembrono naik ketua panitia pada malam hari ini Mas Dimas Riyadi utawi Mas Mas Kentit. Kentit. Nggih. Semono gedene kok ya kentit. Matur nuwun Mas Riyadi wajan. Ugi Bapak Sudarminto, Pak Sukardio, Pak Sukardio. Nggih, Pak Sukardio. Menika lan ugi sedaya ingkang lenggah wonten ngajeng ingkang boten saged kasebat setunggal-setunggal ya Mbak Ut ya. Nggih, Ngaturaken sakit sugeng katai. dalu sedayanipun. Alhamdulillah. Pak Sukardio utamane kula Nggih. ngaturaken panuwun nggih Pak Sukardio pun ngengel-ngelke kula ngangkat drembok gedene sakmono. Oh ngersake di tetake sing bodhe niku. Iki mau perdana ya Mas ya. Wis jan wis. Untung ya aku mau wis ngombe bio moringa dadi. Roso. Jek enom kok wis jamu lho kowe iki. Hah? Sampean. Herbal, Mbak. Kuwi Oh. Herbal itu bagus untuk kesehatan. Kapulaga dipangan entah enak banget kuwi. Iya. Ya ora Matur ngawur. nuwun. Nawala akeh banget. Ya. Monggo. Dari aktivis Ikatan Keluarga Kedungpoh yang berdomisili di Tanjung, apa iki? Tangerang, nyuwun lagune Pepeling. Oh ya. Ingkang nyekar penjahipun Mbak Ika Suhesti. Oh ya, kok diaturke. Sugeng dalu Pak Usup nyuwun lelagon milangkori utawi rujak jerok kanthi atur mugi-mugi warga IKG guyub rukun manggih rahayu saking Pak Wibisono Sura Sumpena matur sembah nuwun. Oh, Sugeng dalu Mas Dal nyuwun lagune Triwul Gunung Kidul saking Lesehan Pojok Mbak Puji alamat di teras toko bangunan Langga Jaya Parengan Gojo Kedungpoh Nglipar Gunung Kidul di teras toko Wargrosnu Ngawen atau Kidul Pasar Ngawen
buka mulai jam 5 sore sampai jam 11 malam. Menerima pesanan kontak person 081229902385 menika usahanipun Pak Tukiran Kedung Poh. Monggo warga Tangerang sing ajeng pesen teng Gunung Kidul niki kontake niki wau. Aduh. Ora Buka apa-apa. cabang di sini gitu dong. Iya. Ya sesuk ora ya buka cabang nang kene. Mugi-mugi lancar. Lancar Sedaya sedayane. ingkang kagungan usaha. Amin. UMKM semuanya nggih. Ya, Nggih. diaturke. Menika Pepeleng. napa riyen pepeleng Pepeleng nggih. Mbak Ika Ya. kadek panjenengan sing disuwun. Ya. Mati. Bawani. Berdua ya sama Mbak Uut Iya sekalian dong. go Sama pembukaan. Mbak Uut. Ayo Mbak Uut. Bawa Mbak. Rukun Islam. Wah, Dipencet riyen, Mbak. Piye? nah, Oh, Ah, nganggur arep dinggo kok mati iki lho. Sik. Iki ketoke diboikot aku. nganggo mic kowe, Mbak. Coba nyilehku. Mbak Ika dulu, Mbak Ika. enggak. Mas baterainya habis. Oh ya. Kang limo puniki Atin katindakno mring para sesama aja padha. Monggo Mbak Ut. sampun aman dereng. Nomor 3. Ya, nanti aku kasih bagian tangewu. Dipenakke yang ini. Ojo jos padha ditinggalke. Piyai putri ya mandiri, iso ngrasake, iso ngiguhke iki Mbak Uut ngono kuwi. Oh, kok kamu tahu? ngrasake Lah, kowe ngiguhke mau- napa? Nek suara mike Oh, siji Kang angka loro salat dene kang telu. anu Mbak, pripun? ada bingkisan dari Ibu Yanti dari Perumahan Nirwana 2 kagem Oke. Piyoga Karawitan. Wow. Satu pres rokok. Wah. Terima Hormat saya, kasih Ibu. Pak Lasimen Lolen nyuwun lagune Podang Kuning. Ah. Nggih, kanca-kanca dapat rokok loh ini. Enggak saiki. Neng kowe wis ora uman kowe. Sindene entuk ra iki? Sindene rokoke ora kok ngene. Ah. Nah ya rokok iki padha Rokok wae. padha bae. Oh, sindene ora kok ngene. Beda. Oh. Ngom. Sing bakune ning jaba. Bu sinten sing maringi? Ibu Yanti. Bu Ibu Yanti. Yanti. Matur nuwun Bu Yanti. Iki sendene nyon mentahe mawon. Terus Pak Sukardio ya wis request. Wow. Nggih, Napa Pak Kartio? Jineman uler kambang. Ha iki. Oh, Iki ijo lele nyolahke buta kowe mau matur nuwun Mas Sukardio. Niki mengke tak balekke Pak Sukardio pun kula tampi, gek niki kula nggih DP sok ulang tahun IKG kula sing mayang tak dikene niki. Lah kok sing ditanggap jenengan malah sing DP jenengane priya? Lah nek ora ngono ndak keliyo. jemput bola. Bener ya. Oh. Wis pokoke di DP kok ndak nanggap liyane. Strategi. Ketoke awake dhewe ya kudu ngono Mbak Ika. Apa ya ngono? Terus DP sapa arep? Kuyai seger. Nggih. Monggo dilajengaken. Tekan endi iki mau? Ramadan Ramadan nindak keposo Papat. Papat zakat ping 5 ngibadahi
Rukun Islam sampurna. Monggo Mas Mojo. Bonsah lelagon pepeling. Pepeling diaturke. Oh iya. Matur nuwun uga bapak-bapak ingkang sampun peparing ya Mbak ya. Nggih, sembah nuwun nggih Pak sedaya. Amin ingkang sampun paring rejeki. Pokoke numpak tronton ngulon parane cakep ngono Mbak. Cakep.
numpak tronton ngulon parane. Cakep. Mugi-mugi sedaya penonton lancar rezekine. Amin. Amin. Nah, matur nuwun. Nggih. Nggih, sampun menika wau. Ora kena keri, Mbak. Apa? nggih? Pak Ketua Umum karo Pak Suyanto Nggih. Nah, leres nggih. diaturi tindak panggung, biasanya nembang lagu kebanggaan. Ya, lagu Oke. wajib Kedah IKG. menika, nggih. Diwul Gunung Kidul. Asik, Monggo, nggih. konjuk Pak Edi Sukirman, Pak Saimo kalian Pak Suyanto monggo. Semoga Semoga Bapak katuran tindak majeng. Gak ke dalan toh, gak ke dalan. Delangdung. Matur nuwun. Sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu, Mbak Cangi. Nggih. Malam hari ini adalah malam kemenangan besar buat keluarga besar Ikatan Keluarga Gunung Kidul. Nggih. Mbak Cangi, bahwa bulan yang lalu Ketua Umum sudah kami serahkan kepada adik saya Dimas Saimo SEMM. Nggih. Saya sekarang menjadi Ketua Dewan Pengawas IKG. Nggih. Jadi saling gayung bersambut, luar biasa. Hari ini adalah tokoh utama di balik ini adalah adik saya ini, Pak Mas Suyanto. Yanto. Nggih. Beliau ini Piai dari Rongkop dan di IKG sebagai Ketua 1 IKG yang mandikani semuanya acara ini Mbak Cange. Nggih. Jadi senang sekali saya sampai biasanya saya kalau jauh-jauh tidak hadir, tapi ini tadi hadir bersama Pak Ketua Umum karena Pak Ketua Dewan Pengawas harus hadir, siap laksanakan perintah, saya bilang gitu. Matur nuwun. Nah terus malam hari ini tentu siapa yang menyanyi nih? Bapak. Oke, Pak Ketua Umum menyanyi. Monggo, Pak. Jadi saya sebagai lagu kebangsaan IKG, kita bertiga mau nyanyi lagu Tiwul Gunung Kidul. Oke. Matur nuwun. Monggo, Pak Saimo. Mbak nembang. Ut masih. Siapa Edi? Nggih. Wah, Mbak Uut ki jan yo kok yo le tanggap sasmita benake keris kabeh. Loh, kula niku nek mboten diperintah nggih mboten wantun, ya Allah. Pinter le mbleseke, Mbak. Wasis Anggere kerja. yakin ngono ya. Ngapunten lho Pak Saimo nggih. Lagunipun Tiwul Gunung Kidul sesarengan Pak Edi, Pak Suyanto ugi Pak Saimo. Iya. Monggo. Monggo, ayo cok. Tiwul Gunung Kidul, ayo Mas Juang. Tak pikir kowe wis lali Mas, karo aku cah Gunung Kidul. Eling-eling panggonane dhuwur, tlatah ngayojo sawetan Bantul. Sing kondang dek kablekan Tiwul, watu lintang apa watu kabul, babakan seni aja
sing misuwur. Eko kabeh apa-apa wis ana dhewe. Cakake ora bakal kucewa. Campur sari ala gunung-gunung kidul. Wes mesti bulan aku ra ngidul. Tak pikir kowe wis lali mas karo aku cah gunung kidul. Eling-eling panggonane dhuwur tlatah Ngayogja sawetan Bantul. Sing kondang dekap lelan kiwul. Watu lintang apa watu kapur. Babakan seni aja maitu. Akeh sing kondang, akeh sing misuwur. Eko kabeh apa-apa wis ana dhewe. Cakake ora bakal kucewa. Campur sari ala gunung-gunung kidul. Wes mesti bulan aku ra ngidul. Eko kabeh apa-apa wis ana dhewe. Cakake ora bakal kucewa. Campur sari ala gunung-gunung kidul. Wes mesti bulan aku ra ngidul. Matur suwun. Luar biasa. Nyuwun tepuk tangan. Wah, waduh, matur sembah nuwun Mak Yanto. Pokoknya terima kasih Terima Pak kasih. Yanto, Pak Edi, Pak Saimo, Bapak semuanya, berkat perjuangan penjenengan semuanya, Gunung Kidul semakin maju, IKG semakin. Alhamdulillah. Aduh, Pak terima kasih Pak. Amin, matur sembah nuwun. Ya Ayo, Allah. Dadak maringi ngoten lho, Pak. Alah, kowe iki sok Tadi piye? Dadi seneng ngoten lho. Di penak lho. Nggih matur sembah Sembah nuwun. nuwun. Nggih. Mugi dados berkah. Ya. Amin. Sembah nuwun Pak Edi Sukirman. Ya, matur sembah nuwun. Dit saweran wis ditampa jan. Piyai-piyai luar biasa ngene iki lho Mbak Uut jan. Ya. Lah nggih. Tresna karo budaya, tresna karo wilayah. Heeh. Leres ngurip-urip ugi nguri-uri. Nguri-uri. Lah nggih. Ah ya, tembangan Pokoknya meneh. awake dhewe melu ngalap berkah ya Dik Yusuf. Nggih, alhamdulillah berkah lahir batin menika Mbak. Nggih, bertepatan dengan mapak tanggal 1 Suro utawi 1 Muharram. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat walafiat. Nggih. Berkahipun Gusti menika tansah tumantuk dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Amin. Ya, ya sinden
gunake. Nggih, Monggo. Wah, komplit banget iki. Iki ana sing ora melu ta iki? Enten sing mboten. Padahal sindene Yusuf Ansor ki total ana pira? total 7. 7. Gitu. Lah, Lebih. kok anak sing ra melu? Maksudnya Lah ning semuanya? rak tetep genep 7. Oh, ngono. Perkara nek tetep genep 7. Oh iya. Perkara enek sing arep melu karo ora kuwi urusane, nek ora butuh duit ora usah melu. Pokoknya seneng kene Sing butuh penting duit kabeh iki ya. Termasuk aku iki ya. Iki berarti nek adewe arep melu ngono ditampa ya, Mbak. Kita lah tetep itu kira-kira Tetep nek wong loro itu iki ya? melu anggota iya. ngono diterima tidak? Lah ya nek kuwi engko iso dirembuk nang mburi kowe. Apa di DP sik? Ayo di DPC. Monggo, monggo. Monggo badhe. monggo. Oke. Ah, sing cerak jalang sik, Mbak. Ya, Mbak Agnes. Ya, Dek Agnes. disepoti. Mangga mangga Mbak Agnes. Sugeng dalu Dek Agnes. Sugeng dalu, Mbak. Ya Allah, menik-menik ya, Dek. Sampean kok pinter golek sinden to? Sinten? Sampean, sindene lho cantik-cantik. Mataku jeli kok. Pokoknya anggere nek sinden melek sithik lo langsung direkrut. Mata wong waras e. Dek Agnes asli dari mana? Tadi sudah perkenalan toh, Mpun? Sudah, Oh, tadi Dari, sudah. dari mana? Dari Saking Kabupaten Semarang. Oh, Semarang. Jauh sekali ya. kawan dalang Mbak kuwi. Oh. Ya. Kawan dalang wayang campur sari jane. Iya. Monggo badhe. Ya biarin. apa? Ngaku-ngaku biarin orang sinden-sinden gua. Apaan lu? Wah, Anjir lah. kamu tuh ya langsung nggak bisa bahasa Jawa ya, langsung gua lu. Ayo. Baru berapa jam di Jakarta udah kayak Ono gitu. tetembungan di mana Bumi dipijak, di langit situ dijunjung. langit Iya. dijunjung. Jadi Kosong. bahasanya menyesuaikan ya. Ya, gua pakai. Lu itu apa artinya? Lu itu Anda, kowe. Lu aku. Lu ki kowe. Lah ya lu aku. Nek aku gue. Lah ya Heeh. gue lu. Iya, lho ora, elu gue, ngono lho. Lu gue. Elu gue. Lah ya, ndutengmu elu ndi? Iki drijimu wis iki. Ya. Lu sampean mah nduteng apa? Lho umpamane. Iya, lu ki sapa? Elu ki artine kowe. Arti ya ora kok konotasi nek. Lah ya, iki lu. Lu iki drijimu wis, drijimu. Elu gue. Ah, ngono. Lu gue. Heeh. Iya. Lho paling elu gue ngono. Lu gue. Ah, ngono. Iya. Buntu. Malah dadi melu bingung to kono. Aku ki sekolah 12 tahun kok. Ngopo terusan hubungane apa? Nembang Mbak Agnes. Mbak Agnes mau nyanyi lagu apa, Mbak Agnes? Tembangan mriko podang kuning Mbak diaturke. Oke. Salam kanggo Pak Tarno Tania Jaya ya piyae kene, Pak Deku ya rawuh, Pak Diratno. heeh. Sing wis do transfer uga ngaturke matur nuwun. Ya bawani. Jumang kahang guru sesumbar. Nek Komplit sak bawanipun nggih niki. Nggih, sak bawan. Nggih. penggendere bagusi tenan Edian. Lah piye to? Biasane mboten ngeten. Biasane ora, mambeng iki sambat. Duh iki piye boyokku lara ge uyuhku ngumpluk. Wis sambat ngono. Waduh. Wis ora apa-apa wis pokoke sing semangat wis nyambut kewajiban kudu ditindakake. Makane bisa sehat walafiat tenan kamu. Jos Mas Andri, coba Mas Indra. Mas Indra. Iya. Jujur niki kula radi ndredeg, Mas. Redek. Nggih. Oh, teke weruh dalange. Nggih kali niku juga, Mbak. Iki lho gara-gara kamu, jangan gitu. Dek wis bloko senenge karo mongko wong semene sing paling enom ki aku. Aku yo ngimbangi. Aku ki wonge gampang seneng kok. Wis Ji, sainganmu aku kowe.
Najan wujude mung peksi. Nadyan wujud temung peksi. Piyaine cilik ning suarane antep lho. Iya. Wis cantik, suarane apik. Pinter golek duit. Purun mboten Mas? Ah, wegah aku nek wong wedok pinter golek duit aku wegah. Lah ngopo? Lah kok aku nyimpen ning ndi wae konangan piye? Maksudnya ki iso golek duit dhewe ngono lho. Kerja ngono to. Kerja ngono lho. Ah, ngono le omong aja mung pinter golek duit tok. Atene duitku sial kabeh. Ya wis kewajibane nek bojo kuwi goleke garwane sing wedok ngono lho. Yo kewajiban nafkah kuwi wong lanang. Iya, betul. Pokoke aku wegah nek bojoku kok pinter golek duit wegah. Iya. Kok wegah piye to ya? Duite sial kabeh. Ah kok sial. Ah wis didelekke ketemu ki ra ya sial. Nek aku Dadi- pinter ngelakokke duit, gelem ora? Aku pinter ngelakokke duit. Nglakokke duit. Wis aja. Lho kok aja. Jare nek golek duit mongko ndeleh ning endi-endi konangan. Kuwi ketemune Aku gur- pinter ngelakokke duit. Nglakokke duit kepiye? Tegese piye? Duit Heeh. terus tak lakokke nggon gegermu ngene. Oh ya ngono ora apa-apa. Kerokan to. Ora apa-apa. Ngono apik. Oh, apik, gelem. Gelem ora apa-apa. Lho Dek. Ning gampang. mosok ya Gur golek sing iso ngeroki lho. mosok gur kerokan tok. Lah kalih Lah napa? piye? Karepe, karepe. Ayo piye to ngopo to ngopo? Digunyeri sirahe kok kepiye ngono? Du apa? Ya jenengan ki yo marah-marahi kok ngarep kerokan kok dadak sing-sing ngono tekan ngendi-endi. Lah ora kok tekan ngendi-endi Cen. Kuwi iki karepe iki kerokan ngono. Lah ya kerokan. Mampir sik. Ah, wis. Ayo Dek Agnes. Ora apa-apa. Ayo, Dik. Rasah dipikir sing kerokan mang. Ora, kowe rak rong tekan to, Dik. Lah, Ra aku kok mudeng to sing diomong. aku kok rada masuk angin ya aku. Alah. Ayo Mbak. Alus manis nyangsam make Lah arep kerokan ya aku. wis wingken Goleki. golek isih podang jenar Ibu bunga Mas Yusuf, dalam ini ada susulan lagi. susulan gempa. Susulan surat, Oh ya. surat kepada layang. Nggih. Dari Raja Minyak, Bapak Darminto Darmawan yang punya pom bensin 19 ya Pak? 19. Wah, yang punya pom bensin. Iya betul. Songolas raya ini cacahe ya. pom bensinnya songolas. Elok luar biasa. Asli Ponjong. Oh asli Piyayi Ponjong. Nggih. Nah, Menika ngersake gladek glinding. gladek glinding. Ya. Ki tak buka ya. Bukaan Mbak, wis pengen Mbak, duitku wis akeh kok ki. Heh? Duitku wis akeh. Lek kuwi tinggo sampean tok kuwi. Iki sik tak tuh tak ora percaya tak bukake lho iki. Iki koper cilik iki. Sine det tok. Wis. Nah. Waduh lah kok mlebu kono kabeh. Iki kok ya wis entek digarongi yoga-yoga iki. Tira. Ki tak hitung lho iki ya. Aku mulih iki gur nggawa crik selawe gelo.
Nggo kerokan kuwi mau. 1 juta menika dari Raja Minyak. Matur Pak sembah nuwun. Darminto Darmawan. Terima Berkah. kasih Pak. Pak Darminto. Matur sembah nuwun, mugi lancar usahanya ya Mas ya. Amin, amin. Nggih. Matur nuwun. Hadir ya. Di depan ya. Bapak yang mana Pak Darminto yang mana? Oh. Pak Darminto, CEO Oh. kuwi. Ingkang ngagem Surjan. Oh, yang pakai sorjan ijo. Nggih, sugeng dalu Bapak. Terima kasih Pak. Matur sembah nuwun. Nggih. Ya gak dintekke. Yuk. Iba bunga hatiku Nyanding nyanding bisa dadi tombo Ya, tembangke Mbak Ika di Gonggo Mini. Ya. Mbak Agnes lho iki. Mbak Ika sing nembang kan Oh. Mbak Agnes. Oh, Dadi ngono. kabeh piyai Oh, 3 iya. ki nembang kabeh. Gitu aja kok repot ya. Tak kira kleru. Tak kira kleru sebut. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang miterang konaku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Iman yen Leyan tak sawang minco ane ngepang kekentaran tak ringgit saka aduhan saremi wacahe dheweke ngalet tenjoan tak suwon bojete podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang nambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding sliraku harap bakal hatiku kaki wang liyan yen si podang kandutut hati kepranan ngeramanda hatiku sana sayang dotra tak seranani sempikat kulute bendo. Iso awan ning omah wis ora rasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mobang mider anggolku goleki ora krasa esuk
karo ngenteni tet jam 12. Buku sing tupuk melun. Urung lagi bar donga ora. Alhamdulillah nduk wis paripurna anggone ngunjake donga ana ngarsane Gusti. Ya, Kabeh iki panyuwune ya ana ngarsaning Gusti ora nyang sak liyane Gusti. iya, Mak. Ya, diteruske le tetembangan. Ayo, iki Mbak eneng panjenengane Mbak Yangsen. Mbak Yansen, Mbak Yanti ben manunggil karo Mbak Ika karo Mbak Ut. oh iya. Mbak Uut Salsabila. Ya apa Ut Seli kuwi. Sepote apa, Mak? Pelok barang Mas, pelok barang sepote. Aja ngece karo wong ora duwe raja brana yen mati ora digawa. Bebasan urip mung mamer ngombe. Ono kowe jare pine sepo kae. Aja ngece karo wong ora duwe omah akeh yen mati ora digawa. Bebasan urip mung mamer ngombe. Ono kowe jarene simbahku dhewe. Nek rujak sepur kuwi. Sidora ki. Wis. Wis. Ya. Lali tembange kok ora. Tembang lawas banget kuwi ora. Sugeng dalu Mbak Yanti. Sugeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Ah ya ngono kuwi sing jangkep. Ya. Wis tak jangkepi nek saiki. Alhamdulillah. Ketemu karo Mbak Uut Nggih, karo sugeng dalu Mbak Uut. Mbak Ika. Mbak Ika. Mbak Yanti. Mbak Ika iki piyai kondang lho. Lah nggih. Neng dindit mesti nggo semboyan lho kowe. Lah piye? Bineka Tunggal Ika. Sapa-sapa sedulure Mbak Ika. Makasih. Heeh. Maju Mbak, rada maju Mbak. Heeh. Ben ketok. Ya. Heeh, ben ketok. Nah. Piye? Ana terusane nek maju ki ke depan. Heeh, nek mundur Ke belakang. Naik, Ke atas. turun, ke bawah, masuk, ke dalam. keluar. Eh, Ayo apa? Jawabannya apa? Keluar. Keluar kok puas. Nek keluar ki selesai ngono lho. Oh, wis rampung, nek keluar ki rampung. Ya. Oke. Tembang. Mau wis bar wis bar selindru-selindrunan. Saiki sing pelok. Ya, diaturke. Ana apa wae, Mak? Akeh banget. Sik endi to ki mau panyuwune? Bajing loncat. Oh ya. Diaturke bertiga. Bajing loncat ki kas Pasundan ya, Mak, aransemene. Diaturke ki Bajing loncat. bajing loncat. Mbak Yanti. Kahananing wiyaga. Ya. Piye? Wis ngantuk urung kowe? Maksudnya sing loncat sapa? Wiyaga. Oh. Sok ngloncati tanggung jawab kowe yoga-yoga. Ora genah ya tindak iki berarti bertanggung jawab. Iya, ya Jope ora leren ya mangkat. Ya Nanti ya alhamdulillah. mangkat. Lah ya witekna wong butuh. Ya. Bajing loncat. Mangga aja dibuka balungan kabeh muni. Oh ya, 1 2 Telu. Ayo joget.
alasan gede angganan Bajing lonsa asna abdi lepas salah sahab
Dayana. Nggih, sampun. Wis gek kerokan. Ya. Masuk angin. Doane nganggo. Sekarang ya bladekan kok ya. Iya, aku Maklum. pengen nih kerokan. Iya. Pengen kerokan. Lagi arep milih ndi? Kon ngeroki sama tante. Ya mau sing jare iso nglakokke dhuwit kuwi. Malam ini pakai tang ya kerokannya. Wah, ora kejem-kejem ngono. Iya. Ya nembang meneh. Iki oke biyanget Mbak nawolane Mbak nek ora diaturke kuwi mumet ning sirah. Iya. Kedadian. Tak maca WA-se ya karo alon-alon ku. Mbak Via ayo ngadeg Mbak Via. Ya. WA dari Sepote. penggemar toh? Dari penggemar. Oh, kok dari Ayang? Sinden ora. Iya. Mbak Via. Mbak Via, sepote apa, Mak? Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun saja, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong terus bertahan dan sandang. Rumah sehat sentosa. Apa laksana di dalam rumah tangga, rapi dan indah. Didiklah putra berpribadi bangsa, tampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Selamat malam Mbak Benguk. Ya, selamat malam, Mbok Cange, Mbok Limbe. Mbak Via kok iso Mbak bengok toh? Kowe tak karepe benguk Pak ini Wah. ireng Mbak. Ibu Dasa Wisma lo ya. Lah nggih. Iya. Ibu-ibu PKK lho niki. Bu PKK. PKK. Nggih, PKK. nggih. Ya, Mas Iya. PKK. Ya, niki diaturke napa Mbak Tembangke Via? mau iki weke sapa? Iki lah wek sapa? Sing endi? Kuwi judul nyok. Sabar, sabar. Sabar. Potongan banget e. Saiki Kuwi kok emosinan. Iki jan rada mangkel kok. nyoknya. Lho gur takon lho, Lah Mbak. ameng aku bojone ngasih ra kuat Heeh, dasare sok gampang muring kowe nek ora dimuringi genti iki sok ora kalah. Terus uring-uringan. Egois. Makane bet. aku nek karo wong muringan iki seneng tak jaraki. Iya. Aku iso gawe sampean muring hanya dengan satu kata iso. Apa? Hah? Opo iki? Apa? Apa nih toh? Satu Katane iki ngono lho. apa? Hah? Satu kata. Apa katane iki? Apa mau? Satu kata Heeh. gawe aku muring. Aku iso gawe muring hanya dengan satu kata. Lah iya, apa? Hah? Kata-katane iki apa? Hah? Astagfirullahaladzim. Kata-katane iki apa? Hah? Piye to iki? Muringan, dheke muringan. Lho piye to? Aku gur muni satu katae dheke muring. Oh lah ya katane iki ha kuwi mau lho. Mula ya Ha kuwi mau dipegat. sing marake muring iki. Ha kuwi mau. lho. Hane iku mau to? Iya. Ha nek ngono ki marake muring. Wis muring urung. Nek Oh, jane wis arek. le dipegat kira Ngaing-ngaing mergo sok bae. gampang muring. Mergo le pekok. Ayo men. Iki weke sapa iki dititipke kanggo sik ndi WA-ne mau. Sugeng dalu nyuk kagem Bos Jawir MS Peri Mas Kelik Cak Kelik saking PSHT Leting 40 Ustad Daspin Sepatan Timur Tangerang. Iya. Nggih. Iya salam-salam kanggo warga masyarakat Wonosida sing do lek-lekan tirakatan malam siji sura iki do nobar ndelok wayangan. Oh iya. Salam-salam. Matur nuwun. Terus iki mau Mbak Yanti ya untuk WA. Salam kanggo Pak Adi. Pak Adi menika saking Temuireng, rencang SMP dadi bos neng kono. Wah, matur nuwun. Disawer, wah. Malah wis kondur jare. Ya ora apa-apa.
tembange iki wae sapa? Oh ya. Saka Mas Sutik. Mas Yusuf, aku ya kirim salam ya. Kanggo Ini lagi nobar di Pantai Kukup, keluarga besar Gunung Kidul. Nggih. Salam buat Mas Lilik Wiono. Ini adik dari Mbak Sisilia Bubowo wonten Gunung Kidul. leres. Nggih, matur nuwun sedaya warga Gunung Kidul ingkang wonten dalem menika nobar nonton bareng. Luar biasa. Nggih. Ya ditembangke. Wong ki wis nyawer 100. Ya. Matur nuwun. Meng aku mengkari nunggu Mas Kendit ki jare jatahku rokok sak slep. Kok urung jedul-jedul. Oh, sik sabar ngono Sabar kuwi. kok ora dinteni kok ya, Mas. Iya. Iki wae sapa? Iki wae sapa ki lagune sing kae lho, Mbak, sing ngene iki lho. Wong Iki yen piye? lagi gandrung lagi kenal wis mlebu sarung. Lagu ngerti kuwi. Ah, iku to. Wong yen Sarung lagi- warnane coklat bareng lentrong ditinggal minggat. Aduh. Minggatnya Surabaya, wong wedok keloro-loro, wong lanang kokean dosa, sok nek mati mlebu suwarga. Wah lho. Gose ora. Ora iso. Ora iso. Lho iso wae. Lho kok kan dosa kok mlebu Lah swarga. tobat sik kok. Tobat Oh, sik. ya Gusti nek Allah kuwi. nampa tobaté menungso. Ayo. Lah nek ora kecandak le tobat. Lah ya kecandak wae ya piye carane ora nyandak ya ngebes apa ngegrab ngono kok. Ndek utek dinggo. Golek sebrahan nek ra nyandak. Pokoknya ngeyel. Ngeyel banget nih kok iki. Ora ngeyel ora entuk pulian kok. Nggih. Aku kok dipunjung-punjungane tak balekke lek aku nyumbang ming 50 e. Ya Allah. Atase dalang kok nyumbang 50. Ha ngirit kok. Nek aku ora ngirit kowe ora entuk bonusan gaji. Kapan? Ya kapan-kapan ngono. Wah. Mula terus wis entek digrogoti wiyaga e. layak gamelan. Makane iki liwat sinden sik lagi wiyaga. Sindan saya meneh ndregil-ndregil. Aja ngrembug internal maneh kene. Ora internal. Ya, iki wae sapa?
sapa dik Irung nyatis yo duweku. janggut bangir duweke sapa Wale janggut bangir yo duwekmu. iki piye wae sapa dik Mesine ana sing duwe. iki piye wae sapa dik Mesine ana sing duwe. wae sapa dik Mesine ana sing duwe. iki piye wae sapa dik Mesine ana sing duwe. wae sapa dik Mestine ana sing duwe Mas. Bokong semok ya duweku. Irung bangir wae sapa dik Irung bangir ya duweku. janggut nyatis wae sapa dik Janggut nyatis ya duweku. Nah, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. kepenak kene iki lho rampunge ngelenes Oh iya ya nggih. Matur nuwun, matur nuwun. ning nek ora sesuai kesepakatan ki biasane nek dirampungi ngelenes ngene iki sok enek sing ora ketrima Mbak. Lah ya rada gelo sithik to. Contohnya dalange kuwi. Contone iki kadang ya sing urung tau krungu tabuhane apa sing ora ketekan kabar Kang Senan iki. Ngono kuwi. Rak ming kuwi kaya dhewe dipecat tanpa hormat. Nggih. Nek pamit rak cetha. Kula nyuwun pamit mboten nderek. Oh lah nggih. Iya. Wis kek linggo Mbak Via. Matur nuwun. Makasih. Mbak seket, Via, seket. matur nuwun. Kula ta niki. Heeh. Duh ya Allah gematine. Nggo Matur nuwun nggih. Nggo tukan susu arep wis duwe ya. Alhamdulillah ya Allah. Sing pempes e? Pempes apa? Lah susu kan karo pempes. Kowe ora iso mlaku nyang kamar mandi apa? Lah lah ya sing ning omah. Sapa? Anakku no. Anakmu ora iso mlaku nyang kamar mandi apa? Ya iso. Diajari. Dadak pempesan barang. Lah ngurung di anu kok. Wis gak linggo. Ya. Nggih matur nuwun. Heeh. Songo, patete diwalik songo, Mas. Heeh. Tembang anu, Mbak, Caping Gunung. Kinawala nyemplung saking grup laundry Curug asli saka Liman Karangmojo, Gunung Kidul. Karangmojo ya. Semoga Nggih. IKG selalu guyub rukun. Amin. Amin. Lagune bebas. Wah, bebas iki. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas kuwi ya. Caping gunung wae, bebas ki tegese manut karo kowe ngono lho, Mas. Ya. Nggih. Nggih menika kalih sinten? Berdua saja, berdua saja. Oh, berdua saja. Ora nambah sinden. Ora engko wae. Sindane men ngasus sik. Ya. Kuwi ben nyepake tenaga. Sapa to, Mak? Ya urute Mbak Via kuwi pentolane sinden lho. Oh, Nggih. iya. Ki Mbak Yuku lho. Lah ya Mbak Yoga kuwi pentolane sinden nang kene. Kok pentolan piye? Mergane gedhe. Nek cilik sinden biasa. Cilik iki ya pentol cilik ngono. Apa gede top maksaku biasa wae kok ora gede. Oh, lho ketok gedhe dhewe kuwi. Mosok. Kuwi sing mbakoi sinden kene ya kuwi. Ngendi sing gede ki ngendine? Ya Mbak Yoga kuwi lambuh ngono. Lha kok sing disawang ngisor. Mbah kuwi. Sing lenang ya ora ngerti paseksen kok. Heeh. Saben Mbak dikancani Mbak Natalia. Ya. Oh ya. Piyai kene Akamsi. Ya. Anak kampung sini. Warga Anak kampung lokal. sini. Warlock. Warlock. Heeh. Ayo yo. Wah, ya. Sehat. Bugar. Liyane waduh. Ya sembrono. Oh, Gudi. Oh. Hei, Mbak yo Kae, Mbak. nyerong sing gambak lho. Ojo, ojo. Kowe biasa lho Mbak sampean kuwi lho. Piye? Mau sing liyane ora di spoti ngono bareng sampean sing model bluk-bluk. Malah dibluk-bluk. Sing tiba apane? Lah ya karang yo bempere yo gede. Lah ya ora piye. Mula nek ndek bojo aku ki penak, ora ngrekoso. Lah Enake. kon. Aja ah. Nek wani-wani nganti dikempit lho sampean. Dadi tape. Dadi tape ora. Ape. Padha ngomah jare. Niki komunitas nggih sami rawuh. Sinten mawon, Mbak? Dari WMC ada. Wayang KPWS, IPWS, KWN, semua Ya, datang di sini. siap luar biasa antusiasnya nek neng kene iki.
Iya. Sing kari dhewe mau? KWN. KWN Komunitas Apa itu? Wayang Nusantara. Oh iya, Nusantara. Komunitas Wayang Nusantara. Mesti pikirannya wis rono to. Ikane kok iki mau. iki bejo suprih ora menyang, Nduk. Lah ngopo? Nek ketemu Mbak Uut ki wis biyo. Panggung kaya jaratan rasane. Lah Mas ngopo? Ranya. Sing dirembuk ya kur seputar Komunitas Wayang Nusantara kuwi mau masalah. Iya. Lo kan sesama pekerja seni ngono lho, padha-padha yoga karo penyanyi. Ya ora apa-apa. Ya makanya juang ini langsung gercep banget to krungu KWN. Sapa juang? Juang, iya. Kae mono, Mbak. Iya. Bawani caping gunung. Monggo, Mbak. Saben bengi Nyawang. nyawang Oh. konang Ora jengglengke mak. Ora sah. Sing ngendang ben ngaso. Ya. Karo jagung-jagungan karo Mbak Uut ngono lho. Lah ya to. Bahas bisnis. Suwe ora WA aku lho. Heeh. Oh. Tak titeni. Wis 2 tahun ra WA aku, mbok ya teko. lah WA-ne dilebokke WA-mu lebokke ora Mas? WA-mu lebokke ora? Mbok ya teko rego-rego wedhus saiki pira ngono lho. Aja nek diwe adekne aja. Lah apa? Ming areng nyilih utang. Ya ora. Aku wis buktine aku wis. 10 juta dadal wis. Sampai jumpa wis kur ngono. Cok-cokan. Heeh. Yen memajang mong karo janur kuning Kembang. Ya Mbak Ika. Apa kowe mau? Kembang. Kok ora ketoke? apa? Oke mau lho lek ngajari Aku piye? yo rada kok anu Kok sangler rada beda ya. Kembang. Cengkoke gareng tralala. Ya. Kembang wae wataan gunung Nah, nang kene iki kendange ditibake gunung tak tung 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 detang tak dang gedhet tak ketung denang tetung gi. Nah, sesuk neh wae nek nang tanggal pira ngono wae. Kowe siap lho ancang-ancang lho. Wis men tampanono nek dhek ancang-ancang ki tampanono. Ngono ta. Mulane kok pendak jemuah kliwon ki nyang Semin jare aku ning Semin iki. Kok pamit to? Mbok aja diomongke neh. Ora apa-apa. Wis rahasia umum. Pacitan iki. Pacitan. Pacitan Tung tung tung. serwi senang Panas. udan Ungkong. Panas udan. udan panas aling-aling Mbak
Mbak Natalia. Dalam. Jenengan niku Gunung Kidule pundi? Kula semen. Semen. Nggih. Semen. Oh, sik. Mas Roni iki nang semen ki nang nggone Mbak Natalia apa nang nggone Mbak Uut? Ayo. Iki. Jan wis. Jan. Capoy. Guna Natyan Wadon. Natyan wadon sarta Koplo Jaipong langsung terus medley sesideman karo podang kuning Mas. Oh iya, Mak ngiras pantes dicepetke wektune. Ya, Ca. Dek jaman berjumpa Sri Uning kok podang kuning. Ya podang kuning mau wis kok. Iya. Cek. Enggak. Jarene Ya. WMC mana suaranya? Apalagi nggak di absen? Apalagi tadi? IPWS mana IPWS? Loh, IPWS. Ini malam ini banyak Mas sekali. ya yang Komunitas Komunitas Iya, yang Wayang datang ke sini. Nasional, mana suaranya? Yeay. orang main komunitas wayang sing teko. Komunitas pecinta sepak bola ya teko iki. Iya. Kompak semua. Hala Madrid. Heeh. Ya. Sokar bisa nyanyi gunung desa Sri Uning.
kaya ngelingake Ora kebak kono lahir makan lampu ruko karo pincu blunder ya men Nduk. Ya ora apa-apa. Iya, biasanya nek HI Ora apa BMC langsung brul biasanya. Enggak, besok ini juga WMC mau ulang tahun, Mas. Wayangan juga? Wayangan juga. Di mana, Mbak? Di Marakas. Marakas. Dalangnya Pak Sri Kuncoro. Pak Sri Kuncoro Ya, sing di kagungan Marakas. wayang iki. Nggih. Diumumke sisan. Benjang dalu ugi wonten gereja Pasar Kemis. Nggih. Bapak Agus Keli. Pak Agus Keli. Nggih. Wah, luar biasa. Monggo sareng-sareng dipirsani. Nek Suro ki pancen sasi Suro ki daerah Jabodetabek khusus iki akeh wayangan, Mbak. Iya. Sok mangkabari aku, Mbak, kapan wayangan meneh ngono. Terus Nah, nyusul. Ya. sang apa nonton? Aku arep nyang Sudirman sih. Ndelok wayang. Iya. Ya, bacotke Sri Uning mengko. Ya. urip ana kutha gedhe kuwi tak tukake rasa isine apa-apa bae nadyan sesi demam mesti Sriuning mesti kotubah Rabut tresno lan sabaya pati Kaya-kaya ngelingake. Marang Raden Wiratmaya Kados prasetya Mangandang janji Ya, disusul liyane berdiri kabeh. Oh ya. Dikebaki panggung. Le mangan koneh. Oh, mangan wae. Lah mbok yo men lho. Ya pantes sindene. Wong urip ki kok ora entuk. Sindene mangan. Yusuf digoleki itu lemu-lemu ya sing ngene iki. Lah boros kebayak Angger mundak lemu Ganti kebayak ukuran. yo ganti. Yo kari dedel lho. Oh lagi munggah panggungnya Sopi, Oh, nasi oh. goreng lho. Ora lemu piye makmur melu Yusuf ki. Bledos tenan ngono. Rakyat toko sing nggo tombok saweran. Iya. Ya. Ya terus. Rada rene dilonggari jarake dilonggari. Nah. Awas Mbak Uut cerak buta ngati-ati ngono nek dimplok. Iya. Nek dimplok sing kendang maksudnya. Cek. Pas kok kuwi malahan. Seneng kuwi. Ya, terus ke. Nek kelangan lacak. Lah iki mau Sri Uninge wis lekas urung? Ya. Oh. Sri Uning mesti kraita Kari tresno Kadane pribadi Wiratmaya putranira Rame adipati tuban Si Uning putrane Ati Wangsa pati Nalika ing utri Katuba ing wadyaka Dongkrak tanding Lawan minat singgo Ngedrami ampuh lho. Ya. Sok ngedrami Dewa 19 kok kuwi. Heeh, ya. Katresnan. Ya. Tresnane Wiratmaya Dinamine ning Rara Sri Uning
Matur nuwun. Ya. Gelang alit mengke nek gara-gara nggih Pak wektale pun ngangsek. Ya. Matur nuwun diaturke tetembangan. Ya. Mbak Uut. Penere jenengan ki karo aku ki tante kok jane kok. Iya ponak yo ning kene yo mosok aku nyeluke Le sampean nyeluk aku tante ngono. Kelingan biyen jaman jenengan isih ning Bayat ya kae Mbak. Nggih. Aku melu bapakku ning Klaten ki Nyang Bayat. sok dolan ning gone jenengan. Lah iya nyanggon aku yo njuk tak ladeni adus yo tak dusi kowe iki biyen. Mbok meneh. Ah saiki yo Lah apa ora iso kesenengan. adus dhewe saiki? Saiki apa ora iso adus Lah dhewe? aku sok kemeng mau cukup. Mbok menapa nek didusi iki terus menumbuhkan rasa semangat. Lambemu ra ya. Tak neruske lakon. Sehat selalu pokoknya ya Mas Dan. Panjenengan ugi Mbak Nggih, Uut, amin. Suhesti kalian Mbak Ika Salsabila. Nggih. Sehat selalu, sukses selalu, Amin. anggenipun meniti karir, nindakaken laku dharma berbudaya untuk Nusantara. Jayalah Indonesiaku, Jodipati. Yes, yes, yes. Merdeka. Matur Oh, sembah nggih, matur nuwun. sembah nuwun. Ndereke sugeng kondur. Niki langsung kondur napa transit riyen teng pundi ngoten, Mbak? Oh, anu mengke kula nginep teng pesawat. Oh, nggih. Teng Sukhoi mriku. Sukhoi. Pesawat Sukhoi. Pesawat tempur. Sukhoi pesawat tempur, Pak. Iya. Ya terus ki lakon Nggih. Pak. Ngirim pati kasih nggo para pupunden dalang ya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon para pepunden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin ya tak dherekake. Kae Ndara Patih Trusta Kedu. Nek Mbah kuat ora Ndara Patih Trusta Kedu. Lah apa? Ndara Patih Udawa. Pelek Pak Andri. Nah, nah. Ya, kae Ndara Patih kok nata para wadyabala. Karang negara Pancala lagi duwe gawe kok ya, Nduk. Ya. Ayo, awake dhewe nyingkrih wae mung wong wedok. Iya, isa-isa Sang Patih sigra anata baris nyawiji kumolong dampya-dampyaku mregut lampahe pinarung krapyak watang kadhe ku melarnge beki surake gumuk